tresnamu kaya rembulane wengi sing tak lamun saben arep mapang turu. Kakang Mas Arya. Mbak Yeni lho. Ya ora aja. Sahangan teni setyo rajang kalenging ati angen-angen tumawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti teka mudoh yayi wong ayu ake nyada neng sandengku nyawang manis esamu kawe larame rasaku tentreming atiku hai wapa kak tresnamu Mbak Yeni loh.